ora urusan nyawa, ora urusan bondo. Saiki nang kene ming aku karo Bagong, ming Baladewa karo Bagong. Sing menang Baladewa, sing mboyong Asmarawati Baladewa. Iya, dadi metu njaba. Adate kowe iki ora wani metu njaba. Sagendekan iki wani kok. Akhire ndek ragat kula. Yo nek ngono tutune kene papan wong neter kadegdayan. Metu njaba cetak gelandang negara kowe, Pak. Mah, metu njaba kaya ngene, Wan. Atos puji kula mugi tansah kunjuk marang Sungandika. Nggih, nyuwun pamit tambeng pangestu nggih jinuwun. Tesih teng mriki, tesih. Oh nggih, seneng kula nyawang kraton Sela Bentar niki. Inggih, matur nuwun. Mbane ayu-ayu. Wah jan. Wah ana saka gedene semene. Wah cagake jati utuhan kabeh. Mongko iki diprecel kabeh ora ana sing nganggo mesin bas. Wah, ampuh tenan dadi aku ndek omah ngeten iki kula nek ndek pendopo ngeten iki seneng sinuwun. Inggih, lho ora nggih. Yakin pokoke wis keramik beninge kaya ngene, ngasih kaya banyu. Jan apik pokoke. Inggih, matur nuwun. Ah, niki nganu, kula niku rak mlebu teng mriki wau niku jebul lawange kaca. Inggih. Wah kula ki mlebu ngono ki gejentos dak. Kula kinten ora enek apa-apane, kula mlayu dak. Sangka apike wajan. Iya. Yakin kula seneng anggere di omah kaya ngeten iki. Kula jenak omah teng mriki. Inggih. Matur sembah nuwun sampun ngalembono. Mboten kula mboten. Kula meng ngomong napa wonten kok. Nggih. Nika ki Lurah Petruk pun bidal medal Jawi. Nggih nek ngoten kula nggih tak bidal wong kula niku anu rada teng mriki niku rada suwe niku pengen ndelok ki lho kraton. Iya apike ra jamak-jamak. Wah jan. Nyon mamen ke sini pun. Inggih ngatos-atos. Tambah pangestu. Inggih. Nyuwun pamit. Inggih. Pate nyuwun pamit pate. Nggih ngatos-atos iki Lurah. Nggih. Wah jan keratone apike yang ngene ra. Wah jan wis ya. Lah kula niku wau rak mlaku ta sinuwun.